Ini contoh paling gampang. Ketika Indonesia memutuskan misalnya 1 Ramadan itu Ahad oleh Kemenang, maka itu keputusan negara bahwa Ramadan 1 adalah hari Ahad. Apakah ulama itu harus ikut? Jawabannya ya tidak harus. Artinya tidak harus itu atas nama stabilitas negara, oke kita ikut Ahad. Tapi atas nama ilmu ulama, jenenge hilal itu mesti khilaf. Ono sing darani sak derajat wis ganti tanggal, ono sing darani ngenteni ru'yah bil fi'li nganti tanggal. Mulane mesti tanggal 1 ku loro wis ra iso ora mergo asal ora kasus dalam konteks ikmalu Sa'ban salasina napa? Kecuali wis ikmalu Sa'ban salasina yauman, pasti kita sepakat berikutnya Ramadan. Tapi nak Sa'bane 29 engkau sing darani asal hilal ngelewati ufuk darani tanggal 1 mesti bar 29 darani Ramadan. Sing sitok darani nak 3 derajat 2 derajat setengah lagi darani hilal, berarti ngenteni rong di. Ulama tetap mengatakan ya sudah tetap khilaf. Tapi negara kan gak oleh muni khilaf, milih 1. Napa? Nah ini kan artinya gini loh ya. Konstitusi ulama itu harus lebih tinggi ketimbang konstitusi hay'ah. Dalam hal agama loh ya, saya ulang lagi dalam hal. Bukan berarti ulama tidak ikut negara, tetap ikut gak apa-apa. Saya sampai sekarang ya ikut pengumuman pemerintah, tapi tetap membiarkan khas-khasnya ulama kalau beda. Misalnya kayak Thariqah Naqsyabandiyah, kayak Muhammadiyah NU kan sering beda. Itu mengikuti standar gaya ulama, tapi negara tetap harus milih. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane nek ana ilmu falak sing darani bumi iku qurratul qadam bulat. Terus ana kiai ra tau ngaji ilmu lughat, goroh. Bumi iku lempeng, bumi iku datar, flat. Alasannya apa? Wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi iku digelar koyok karpet berarti ra koyok bulat bola. Iku ora tau ngaji ilmu lughat. Koyok karpet itu finadoril aini, dalam pandangan mata bumi itu koyok karpet, tapi apa hakikate karpet? Kowe roh. Padha nak dalam pandangan mata srengenge surup ning bumi, apa hakikate surup? Paham ya? Mulane keliru nak ana kiai bantah bumi ku ora bulat-bulat flat, terus dalil wa ilal ardi kaifa sutiha. Bumi digelar. Ya bumi yang kita lalui sekarang cara zahir ya koyok karpet, kowe mlayu ning ndi wae koyok karpet. Tapi apa hakikatnya seperti itu? Paham ya? Iwak tuh gale koyok tumo manggon dasmu. Kira-kira darani koyok karpet ndek ning alor ngidul ya ora. Tapi kok apa kowe das iku karpet? Lah yo iku jenenge ilmu nazar. Mulane Islam Quran afala yang zuruna ana ta ora delok. Delok aku hukum sing ditaklukno mbek delok ora kok hake. Nggih ora tau angel nerangno kowe wae. Tapi kita tetap tak ulang gue santri. Ben ono pintere lah, pokoke bener kesane iku alim. Ora perlu alim tenan iku wis ora. Penting iku kesane iku alim. Lha iku nak wong ahli tafsir sing jelimet ku dibakar. Nah, termasuk adalah kowe nulungi agamane Allah ya sawangane tok. Jenenge ngamal ning masjid ya disebut nulungi agama. Apa agamane Allah butuh kowe ndak? Agama ini sudah sehat tanpa kita. Ono ayat meneh misalnya, enggak ben kowe alim. Agak alim ya rontok. Misalnya ana ayat ngene jajal ke maknani nak ra kafir nak maknani tenanan. Manggal ladzi yukridu wa qardan hasana. Sapa ya sing gelem ngutangi Allah? Allah boleh ra di dhuwit nanti butuh kesan. Yukridu maknane ngutangi ya, Lur. Jajal maknani to kuwi yakini. Allah iku ra di dhuwit nganti butuh. Kafir to ora wong dikek. Oh, kafir. Wong donya kabeh ya wae Allah. Duwe sing mbungku wae Allah, tapi Allah ngistilahno zate. Nak ana wong ngekek yatim piatu ngekek masjid Allah ngistilahno zate iku aku sing diutang. Engko tak sahur dobel. Ya pokoke wong Allah iku saking apikane ngistilahno ngono iku utang. Tapi aja mbok yakini Allah butuh duit wong kabeh wae pengen. Paham? Ya angel ngaji ku angel, mana aku nak wong bodho ku hormat. Wis ngerti nak alim ku angel terus semok. Berarti gak dari barang
angel. Wong dari barang angel berarti wong pinter. Kalau ana wong bodho iku wong kok pinter e ngono. Wis ngerti ngalim angel dihindari. Mulane kena duwe anak ora seneng matematika yo cah pinter. Mergo wis ngerti nak matematika angel dihindari. Nah sekarang menghindari barang angel cah pinter ta cah goblok. Mulane manusa iku apapun bentuke yo ono pintere. Wis ngerti ngalim angel ora usah. Ngerti matematika angel, ngerti nak calon presiden ribet kompetisi barang, fitnah-fitnahan barang, ora usah nyalon presiden. Yo pinter mungkin dari barang. Tapi kesuwen oleh lehalia atau goblok. Ya jadi angel, ngaji ku angel. Semenjak itu terus ditemukan ilmu jenis usul fikih. Usul fikih itu dirumuskan lafat itu de masodukul lafzi yuduwe hakikat. Setiap lafat adalah ada zahirul lafzi, ada hakikatul makna. Zahirul lafzi sing gampang diucapno, hakikat sing roh mbok benaka wa benak. Wah iku urusane mbek pengen. Ane kata Abi Yazid Al-Bustami misalnya muni subhanallah ya Allah, sekuat tenaga saya akan meyakini engkau itu suci, tapi saya tahu engkau itu tidak butuh disucikan oleh misalnya gue ngamal yang masjid atau yatim piatu Gusti kalau derek nulungi jenengan. Tapi ya kita tahu Allah itu tidak butuh pertolongan. Tapi Allah istilahno dzate mangdal ladzi yuqridu wa qardon hasanah. Sopo yang mau meminjamkan uang saya. Masa Allah butuh utangan. Terus jamekno BPKB. Ya ora karo-karo. Iku mulane ngaji, mulane kula setuju pepatah ulama-ulama yen manta alama bila sekin faseku setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena lafaz-lafaz seperti ini kalau kamu tidak lewat guru, kowe maknani serampangan. Pemenang mau percaya terjemah. Serampangan. Hanya maknani kowe butuh guru. Ya guru sing alim sing waras. Asal guru tugas untuk gaji ora guru profesi napa? Mulane jare Ibnu Khaldun dhisik iku ulama iku terhormat. Guru iku terhormat, tapi era profesi iku sinaah, iku profesi. Mulane Ibnu Khaldun ngendikan wong ada ngelem Hajjat bin Yusuf iku wong alim mergo anake wong alim. Dhisik wong alim iku ikhlas, alim alamah digo wong alim. Saiki iku profesi. Profesi artinya dia menempuh itu bentuk gaji. Ya kerennya apa profesi no? Dan itu tidak boleh. Ulama-ulama itu harus menjaga identitas keulamaan. Jangan sampai ulama itu jadi profesi. Tapi umi zaman akhir mau gimana? Lane Sayyid siapa itu sing alim alamat teng Yaman, mertuane Habib Zain Muhammad bin Abdillah Al-Haddad. Sampai fatwa begini. Wong alim kudu menisan alim alama. Ojo sampai kalah mbek HIA. HIA itu yayasan atau lembaga negara. Nah orang ngono engkok HIA iku sing ngakimi wong alim, ora kok wong alim sing menghakimi HIA. Padahal mereka ngomong agama itu berdasar profesi. Kenapa berdasar nopo? Profesi. Ya misalnya begini. Ini contoh paling gampang. Ketika Indonesia memutuskan misalnya 1 Ramadan itu Ahad oleh Kemenang, maka itu keputusan negara bahwa Ramadan 1 adalah hari Ahad. Apakah ulama itu harus ikut? Jawabannya ya tidak harus. Artinya tidak harus itu atas nama stabilitas negara oke kita ikut Ahad. Tapi atas nama ilmu ulama jenenge hilal itu mesti khilaf. Ono sing darani sak derajat wis ganti tanggal. Ono sing darani ngenteni ru'yah bil fi'li nganti tanggal. Mulane mesti tanggal 1 ku loro wis ra iso ora mergo asal ora kasus dalam konteks ikmalu Sa'ban salasina napa? Kecuali wis ikmalu Sa'ban salasina yauman pasti kita sepakat berikutnya Ramadan. Tapi nak Sa'bane 29 engko sing darani asal hilal ngliwati ufuk darani tanggal 1 mesti bar 29 darani Ramadan. Sing sitok darani nak 3 derajat 2 derajat setengah lagi darani hilal berarti ngenteni rong di. Ulama tetap mengatakan ya sudah tetap khilaf. Tapi negara kan gak oleh muni khilaf, milih satu. Napa? Nah ini kan artinya gini loh ya. Konstitusi ulama itu harus lebih tinggi ketimbang konstitusi HIA. Dalam hal agama loh ya, saya ulang lagi dalam hal. Bukan berarti ulama tidak ikut negara tetap ikut gak apa-apa. Saya sampai sekarang ya ikut pengumuman pemerintah. Tapi tetap membiarkan khas-khasnya ulama kalau
beda. Misalnya kayak Thariqah Naqsabandiyah, kayak Muhammadiyah NU kan sering beda. Itu mengikuti standar gaya ulama, tapi negara tetap harus milih. Misalnya tak hitung tak bedheki tanggal kok ora beda yang pangeran senengane nggih bedhek-bedhekan. Allah nggih burut iku 12 14 terus pokoknya anggap aja dadine 18. 18 pangeran gawe misteri tanggal iku 29. Istitar yaumaini. Angger 29 30 wis istitar gak mungkin. Terus Allah nggih tebak-tebakan, imma 29 iku ijtima. Wa imma ora, akhire yo kemungkinane nek ora 29 ya 30, akhire dia akibat tanggal 1 beda. Nak cara model Muhammadiyah angger ngliwati ufuk wis dianggap tanggal 1 piye-piye wis ngliwati ufuk. Tapi cara model NU fi'lul mukallaf ya ta'allaku birru'ya. Yang namanya hukum iku ngenteni roh. Nak ora roh ya ora dadi. Ya padha bener e. Saiki tak gawe contoh tak bedheki. 2001 ku abad piro? Enggak jawab ya. Ben sampean kulino alim oke. 2001 abad piro? 21. Padahal untuk satu abad ngenteni pirang tahun? 100 tahun. Ora kowe mending ngene abad 20 lagi sitok. Paham ya? Cara ke abad piro? Wes. Saiki misalnya ana wong muni darani 2001 iku abad 20. Alasane lagi sithik. Wes. Ya terus saiki ngene tak bedheki ngene iki bisa nyata. Lho kan ning jero omah. Kemal-kemul ning jero. Terus aku muni ngene, "Hen, nak ana Mustofa teko hormati." Sebelum Mustofa teko ini pinggir lawang ra salam ra apa delik. Dasar wong aneh. Saku ngamuk mbek Ruhin, bocah goblok e ngono Mustofa wis teko ra mbok hormati. Lah mboten ngertos. Sing darani teko kanggo Ruhin yo nak wis roh Mustofa salam iku jenenge teko. Ya ta'allaku hukmul ikram ya biru yati Mustofa. Ruhin kena hukum wajib mulai ana Mustofa ya nak wis ketok. Saiki teko tapi ra ketok wajib dihormati to. Ora wajib jenenge hukum mesti ta'alluq ambek ketok. Lah ora ketok. Tapi Mustofa hakikate teko to. Wis, tapi Ruhin wajib mulyakno to. Dereng mergo ya iku cara pikirane NU. Cek wis hakikate wis ngliwati UFO. Angger ngliwati UFO ku artine kan hilal wis genti. Ganti bulan atau pucuk. Hilal kok ganti tanggal, hilal maknane tanggal kok. Agar wis nglipati ufuk, hilale iku berarti wis ganti bulan kok ganti tanggal hilal. Ya Allah, mari ngono sabar. Lah iya mulane sebagian ahli falak darani masa sak derajat setengah terus ngliwati ufuk ya wis ganti bulan. Koyok 2001 ya wis abad 21. Tapi teoriku bener cara hakikat, tapi cara hukum keliru-keliru. Nek sing diarani ta'alluqul hukmi ya ngenteni roh. Nek ora roh ya ora dadi ta'alluqul hukmi. Ya mau misalnya kayak teko delik. Ya ora iso diarani mungkin wajib mulya wong rong roh. Paham iki lho Mas. Lah mulane terus ana sing darani ya wis ngenteni ru'yah bil bisa dilihat secara nyata. Lah ngene kok geger atine ya normal. Mulane kula niku roh NU Muhammadiyah ngoten nggih seneng. Alhamdulillah jadi tradisi L. Terus kowe model wong stabilitas. Pokoknya ngikuti pemerintah. Kalau enggak boleh. Pemerintah itu kan yo dari Kemenak. Apa Kemenakku mesti tahu ngaji tenanan. Apa ngaji tenanan apa sing diundang mesti ngalahno ngalime sing radi. Undang kan yo ora mesti kabeh. Ya sudah, secara tradisi ulama khilaf itu mungkin. Tapi kita atas nama stabilitas negara ya nggak apa-apa ikut negara. Selama ini kalau ikut negara, mereka ya males ya, males mikir maksudnya, ribet. Lo bolak-balik agar malam Ramadan takut toko-toko. Gus Ramadan poso tar, anda ini TV. Bukan nak cara ilmu, sehingga ahli ilmu rene ngaji tak ulang. Karena tak ulang khilaf. Lah kok ini angsal khilaf? Lah ya khilaf itu tradisi ulama. Tapi tradisi warga negara Indonesia. Ya aku anut negara, tapi sebagai warga Indonesia, tapi sebagai ulama tetap mulai kok. Paham sih kalau maksudnya? Ini masalah-masalah sing ono masodukul lafzi, ono hakikat. Eling-eling ya. Jadi nganalisis lafaz itu ono masodukul lafzi. Lafaz itu maknanya demikian. Ono hakikat. Makanya Allah itu saking
balaghae Quran nak ngendikan ku diisnatno ning gone wong. Misale afala yang guruna, apa kowe ra ndelok nak bumi iku flat. Delok itu hakikat ora mesti. Ora mesti dadi bumi flat itu dalam pandangan mata. Soal hakikat iso wae bulat-bulat. Padha wa taros samsa idza tala'as tazabaru anka hibla dal yamini wa zatas simal. Srengenge iku nak mbok delok iku ya koyo ngalor koyo gitu. Hakikate ora ngono. Dekne wis berputar sesuai porosnya Mane ngaji, mane wataro, mbok delok iku ngene. Apa hakikate ngono? Ya ora mesti. Mane ana hukum sing sawangane kita delok. Cara kowe takok bulan ku ambane sepiro? Ya nek didelok ya sak piring. Terus kowe darane yakin bulan sak piring. Oh tak obatno ning rumah sakit. Paham? Dadi ngono iku otomatis ora usah mbok takok. Ya aja takok. Wong kok iso nerangno ngono, tapi ngaji suwi sembrono. Guru kula yo alim, wong tuwa kula alim terus kula yo sinau. Waras rapati seneng duwe, nek aku pengen dadi wong alim ojo pati seneng. Tapi duwe ojo terus ra duwe nyor. Nek ora duwe ku nyor. Wis paham ya? Yakin? Insyaallah. Bila tinggi tangga. Ya Allah, orang-orang semoga sabar. Gagak santai. Jangan khasih ahli swarga itu bodoh. Wes jelas ana hadis. Aksaru ahlil jannah al-bulu. Tahu rumu to hadis? Aki-aki penghuni swarga itu bodoh piye ya ora ono. Jadi aki-aki penduduk swarga itu wong apa? Tapi ora bodho sing piye ora usah diterang. Wis yo paham ya. Dadi nek ana istilah Allah iku njaluk utangan, mangdal ladzi yukridu wa qardon iku masalah lah. Bukti nek Allah iku males, nunjukno nek amalem diapresiasi, Allah ngistilahno zate iku mbok tulung kowe. Tapi hakikate kita ora tau nulung. Segamane koyo ngene lho. Kowe wong tuwa terus dia anak cilik. Lo ya sering di anak cilik, terus gue kerupuk pecahan cilik, cilik lu cak cilik anakmu sing umur 5 tahun 3 tahun. Cong aku kayak kue didulang anakmu, cilik terus kue mangan. Oleh matur nuwun kan tenan. Apa hakikate kue butuh pakanan kerupuk sakmene? Ndak jawab, ndak ben kowe ngerti istimal lu kok. Enggak butuh kan? Kowe kan bener nak pinter iso ngekeki mangan bapak kan pun. Apa kowe warak kan? Paham? Jadi ning dinggonmu mesti ana istiqmalul lughat, ana istiqmalul lafz. Sing ora kudu hubungane mbek hake. Ya kaya mau wong salat yo kecelok madhep kiblat, hakikate madhep kiblat ora pas ngadeg tok. Rukuk mek sujud. Ndak. Ojo madhep bumi ku alat iso. Soale ngono. Angel yang nerangno. Pokoke ngono. Ben sembutoku kowe di perbandingan apa? Gadah napa? Perbandingan. Mane kula matur nuwun tenan, kula gak ada kitab jenenge Ijazul Quran, karangan Abu Bakar Al-Baqilan. Niku gurune Imam Haromen, terus guru Mbah. Terus alime Imam Ghazali ngoten barokah Imam Haromen. Imam Haromen nganti alim alama barokah sinau kitab usul fikih. Jadi karang Abu Bakar Al-Baqilan. Terkenal Qadi Abu Bakar Al-Baqilan. Kula gak ada kitab jenenge Ijazul Quran. Kula saking senenge kitab niku tak sinau niku teng Ka'bah. Kula teng Ka'bah niku sinau kitab. Jadi kalau teng Medina sinau kitab qiraat, teng Mekah sinau kitab ijazah. Tak khatami, tak sholati, nganti saiki kitab tak gawa ngalor. Mergo aku wis ngerti wong wis ora paham. Jadi sekolah murid-murid ilmune napa? Pengiran. Itu termasuk beliau nganalisis tadi. Dan hebatnya ternyata terbukti benar tadi. Afala yang duruna apa kowe ra ndelok. Jadi bumi darani sutihat iku mok ning pandangan mata. Ora ana jaminan nak hakikate tetep sutih. Iku atu gale wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Kowe delok gunung iku sawangane jamidatan di diam, tapi hakikate gunung wa hiya tamurru marras sahab. Padahal hakikatnya berjalan. Berarti kan ana tahsabuha, kamu lihat secara zahir jamidatan diam, tapi hakikate wa hiya tamurru marras sahab. Berarti pandangan mata itu tidak mesti mewakili hakikat. Kayak ayat apa wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras. Pon ya,
kon pitik saiki bakat jilbab. Piye jilbab? Enggak usah terangno kok. Kowe ora wong jilbaban ya ayu seneng mergo syariat, ora wong jilbaban ayu ya seneng mergo seger sangel. Nerangno wong fasik ku angel ben. Pokoke cara aku iku ndelok wong sing ora mahram haram. Cek sing jilbaban cek. Wong jilbaban nang aku ndelok ya haram, atok wong katokan cekak kowe ra ndelok kowe ra kena haram. Iya misalnya ana wong jilbaban dipentelengi ruhin haram to ora? Haram. Ana wong ra jilbaban tapi ruhin gak delok kena haram to. Kata kuncinya yang meripat jelalatan. Iku hukum ning gone wong lanang kan delok ra delok. Lah hukum ning gone wong wedok jilbaban ta ora? Jilbaban. Tapi nak kowe masih wong jilbaban aku delok ya tetep haram, paham ya? Jadi jilbaban hukum nganggo cawe wedok kok kowe melok-melok mbak. Ngono. Lalan terangno ya rasa-rasa. Tapi sing jelas tinggal mata satu itu dawuh Imam Suyuti ya. Ora dawuh itu. Oh. Jadi ngeten tak terang masalah hukum kalau gak di kepentingan firqah. Perempuan dulu itu gak pakai jilbab semua. Kemudian sama Allah disuruh pakai jilbab. Ini yang dawuh pangeran nurung dawuh Imam Suyuti. Terus ukuran jilbab itu dzalika adna ayu arafna fala yu'dzan. Pokoknya simbol pakaian itu simbol yang perempuan itu mudah dikenali. Setelah mudah dikenali fala yu'dzana maka tidak disakiti. Tidak diganggu, tidak dibedo. Nah, rungokno iki, kula mboten gadah kepentingan ikut firqah mana, kelompok mana. Dulu itu zaman Rasulullah atau zaman Mekah. Wong wedok itu ada satu sikap atau pakaian atau apa saja yang menunjukkan dia ini gelem dijak. Serasa tak terangno ki dijak apa kowe lebih pinter lah nambah. Ya. Paham ya? Jadi terus ana pakaian sing nunjukno nek iku dijak ra gelem. Terus wong Islam iku sing sholihah sing afifah, nduk kowe nganggo pakaian sing wong lanang ku yakin iku bukti kowe ra gelem. Dadi pakaian ku simbol untuk memastikan wong lanang iku tak ngejak kowe ora. Iku sing pokok awal-awal. Terus iku sebagian ditandai jilbab. Akhirnya jilbab itu wajib. Tapi kowe ojo terus darani nak wis jilbaban masih Islami, tapi misalnya wis jilbaban, dia ini tetap senyumnya itu senyum gelem. Dia tetap haram, tapi jilbabannya tetap wajib. Ngono terus kowe muni sing penting. Wah, ngerangno kemelan aku mau nerangno. Ribet yo. Ribet hilal era roh. Ya misalnya ngene Mas, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu adna ayu arafna fala yu'dzan. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang enggak mau zina. Kemudian karena dengan siri itu enggak disakiti. Sekarang tapi misalnya jilbaban, terus tapi janjian. Mampir ya Pak. Jam jilbaban kok muni ngongkon mampir jam 11. Misalnya. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi nak kowe takwa tenan fala yakhdhna li ya nisa nabi lastuna ka hadim minan nisa ini taqaituna fala takhdhna bil qauli fa ya tama alladzi fi qalbihi marad. Wong wedok nak takwa tenan ning pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane disopani iku pikirane ngeres. Manane disangka gel. Ya misalnya wong hidung belang takok wong ayu. Mbak, alamat beduan pundi? Nggih monggo kula teraken. Pikirane wong nakal iku terus diterno iku yo. Wah saiki kok gampangan. Padahal kadang saiki sholihah tenan duwe akhlak nak wong kesasar iku ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. Monggo kula derekno. Wah hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayu ini ora usah sopan, fala tahduk nabil kau ora sopan. Mereka lo ngalor. Lah mungkin ngalor tok tiba, engko kono ora roh dhewe. Kudu ngono, ben pikirane gak ngeres. Soalnya sing tak kok wis wong lugu kok Mustofa terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa wis.
Kowe seudzur wis ora duwe apa? Syahwat. Tapi ya tetap haram yo. Mun anu nuntune kesuwen ya eling deh. Paham ya, jadi butuhnya itu ngono, jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Sopan itu orang kabeh wong wajib sopan, sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'alladzi fi qalbihi marudun jelas ayate. Fala takhdu'na bil qauli khudu itu maknane apa so? Wong wedok iku nak pancen takwa tenane pengira. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik ojo sopan nemen-nemen. Mergo mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi marudun wong sing pikirane ngeres kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong warga gerakan sopan santun yo ora pas. Yo delok-delok sopan santun ambek sapa? Konteke iku apa? Kayak senyum iku ibadah. Senyum melon dhewe anggap ibadah. Repot. Nggih mboten. Jadi wong ku was angel nerangno kowe iku angel. Moe paham ya yo. Nggih. Insyaallah insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten guys, pokoke ukurane iku yu'rafna fala. Dan sementing itu perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra gelem dijak wong liya sing ngajak sir. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunduknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Yo perkara. Mun tujuane dzalika adna ayu arafna fala. Ya jelas ya, asbab nuzulnya jelas ya, napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil ima. Ini iki kula waca gitu terus. Kula waca mawon sarai. Asbab nuzulnya napa sarai? Niki, sababun nuzuliha annal munafiqin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah. Yuriduna minhunna az-zina. Walam yakunu yatlubuna ilal ima. Walakin kanu la ya'rifuna al-qurra minal amat. Li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu di antara itu adalah jilbab. Tidak hanya di antara loh gitu. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah misalnya kejilbaban lah terus ramah, misalnya orang takok jam 11 dalu lewat ning duan. Pak dalam meruhen putih monggo kalau didono dijak liwat kali gajah wong misalnya. Mesti pikirannya fasik. Waduh monggo ning kene piye kan yo ngeri kan. Nggih mboten. Kudu tegas. Wong lanang gagah-gagah meneh takok delok ning Google lho. Kok. Tapi bojone Ki Mustofa niku pikir lah. Sembrono. Hitung itu fase, komene bojone iki fase gede. Kudu judes ngono. Lah repote kowe di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kae judes iku wong liya ora doyan. Mana ada di bojo judes alhamdulillah. Dadi pangeran dia judes iku niate iku apik. Malah ke nyesal di bojo judes. Lah misale bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpek to. Lah saiki malah repot, mbek wong liya ramah kowe bojo judes. Aduh ora roh dur. Jadi jelas ya, jadi intinya itu ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir itu bukti gelem atau ora. Terus uang sing diminta lara gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lah iku jenenge dzalika adna ayu arafna fala. Wis ora terangno jero-jero. Pokoke ngono ya paham ya. Wis mungkin pokoke paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Syafi'i. Ora dawuh pengen ora wis jelas. Maksudnya cara sugeng lah tak nyang. Ono-ono wae Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol gajah laut. Maksudnya ora ro Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok nak ning daerah mriki ora gajah laut. Maksudnya mboten menangi Indonesia. Nggih contoh kok. Yang jelas ngaten nggih, kalau dalam mazhab Syafi'i, auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kafir. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah, di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah, anak wajah rakyat itu malah resot dikenali.
Iso wae bojone Rogen digandeng bojone Mustofa kok padha apa? Jilbaban bojone Mustofa digandeng Rogen, barang kok padha kliru. Mulane cara Abu Hanifah justru wajah kudu dibuka ben dikenali. Mulane hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk pulau piyambak, mbak-mbak kula ya ora jilbaban itu madzhab napa? Hanafi, karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah, Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi. Berhubung raros pokoknya dilakoni. Wah raros itu penak, no? Mulane ana peneliti saking Mesir udarane anal Indonesian Hanafiyun. Tak takoki lima ada. Mergo raine dibukaan. Iku khas madzhab Hanafi. Ini ya raros aku muni ya yo sak uni-uni. Kalau kan sering kadang ditamu saking Mesir. Mesir saya kan juga gaya. Era saat ini kan mahasiswa doktor barang kan banyak studi banding kadang rawat di Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin itu saya. Bawa orang milih kue urung roh. Tapi suatu saat pasti roh lah. Ini kan. Yo mereka ya duit datang. Biasanya bakal datang Gus Koyum, lek Koyum ini. Kalau kadang Gus Sufur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin. Ya, tentu yang di sepuh juga banyak. Biasanya tanya jawab. Maaf saru madzhabi ahli adal bila tak jawab Syafi'i gak ngandel mergo pakaiane do dateng kula kuwi peneliti takok sing duwe omah orangan biar ya wis biar no tamu ya sebenarnya sak ngene mus tulis-tulis ya dadi kira ya asbab nuzul itu seperti itu ya sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo orofna falai duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dileceh Yusmillah, misalnya jilbaban ambek judes kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gawa mercy ora dilecehno. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu misalnya. Liwat daerah wong fase. Yo dike dolanan. Lah saiki piye ya ojo liwat. Lah terus piye liwat numpak tronton. Utawa numpak ninja. Lho nggih cara kula dibedheki, cah wedok liwat daerah wong fase numpak ninja ambek mlaku. Padha-padha iso. Ana cah wedok salihah liwat daerah wong fasik mlaku. Jilbaban lho ya. Ambek numpak ninja cara aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah tapi cah wedok kok numpak ninja mirip wong lanang tapi kan luwih aman. Oh mikir Kang, lanang-lanang melarat cah wedok numpak ninja wah serat kelas kuwi lah. Apa meneh numpak Ferrari ya ora. Sing penting butuhe ku aman apa? Timbang mlaku. Oh mengkerut, waktu lanang kiri-kiri roh tahu itu. Pokoknya butuh itu sing dawe pangeran udah lika adna ayu arafna falayu. Then itu kuncinya dikenali kemudian tidak dileceh. Ukurannya apa itu wes relatif. Wes takik ya, yakin ya. Ya sebuah sak unik-unik sebuah. Tapi kalau Mesir paham tak mandul. Lo bingung nggak ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena ada neliti. Yus ngono iku nak neliti. Kandhani kurang ngandel. Lah dene ya dokter ya isin to langsung ngandel. Aku ya maklumi lah. Masa dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan koyo wong goblok. Jadi dene bantah yo tak anggap disiplin akademik, pantes wong pinter kan bantah. Lah aku pantes wong apian yo menengah dadi. Sesuai jagal, Mbak. Ya mau kok menang dari biasanya seneng munadzara, seneng debat. Tapi saya ini soibul bait. Jadi API seneng. Sesuai ra bakat sih, bakat carane mlebu swarga. Apik. Mergo fikih wis mari ngundang debat. Di mana-mana fikih ngundang debat karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Wong jenenge wae kesimpulan. Sekarang sampean saya tanya. Ya sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah dadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswa engkek-engkek karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas perempuan, enggak korban trafficking. Nah delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu mergo kebodhon. Nah tapi misalnya kowe majib nona ngono sering metu sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus ora piye-piye. Pokoke sing penting ora zina, ora maling wis hukum.
Tapi nak ngukur carane piye mesti wong ku beda. Saiki misale apike wong melarat tasugih. Nak delok ngrikakno hisab yo melarat, tapi nak bab bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih. Lah terus sing apik piye ana takdir ngono aku. Kok kecangkeman. Jadi lha iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ngene. Kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho kowe ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning donya sujud ning pangeran, iso salat. Lah nak mati wan nak mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Kelon mangan. Lan aku seneng salat. Salat itu kan bagiane pangeran. Lah nak ning swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning donya wae ben iso sujud. Nak ning swarga kan mau makan. Sisi tak takoki, kowe seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Kok aku kangen pangeran. Wong ora kangen pangeran, senengane donya. Sisi tak takoki. Lah kowe milih swarga, milih urip apa milih mati? Aku itu kaulane pangeran, milih sing dipilihno pangeran. Jadi jawab terakhir, berarti penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sedekiri. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilm. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilm. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa Sufyan bin Uyainah? Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Tsauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji Sufyan bin 2 kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini. Aina khiyarun nas. Wong apik ning daerah ndi? Sing Nabi Isa amen takok aina syirarun nas. Wong elek-elek iku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki ngaplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Ngono nanti kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ana sing seneng kowe terus kowe mbok angen-angen kok rodok nobatno wong ibadah. Terus akhire gel. Iso wae wong kowe iman pas-pasan. Jebule ki sing katut. Sing roh sapa? Tapi kowe nglarang dakwah kok mbok barno wae anut pangeran. Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa. Lima ada tas'alu an siro an khiyarin. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong saleh ku penak. Salat bareng ibadah. Gendena Nabi Yahya takok, "Kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal?" Jare Nabi Isa jawab, saya ini nabi. Ana nabi, saya ini nabi. Biman jilatit tobib, nabi itu ibarat dokter. Yudawil mar, ngobati wong loro. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat? Yang sesat. Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwai wong fasik-fasik. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mek. Ada kiai yang dakwai wong soleh-soleh. Banyak kiai-kiai pun. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwane barbar tok. Aku gak yakin aku untuk hidayah. Jebule bar iku apal sing ayu iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rasa. Lah terus piye Gusti Rapi piye? Pokoke hubungane wong mbek pangeran. Iku ora tak terangno ilmu ngono iku. Ya ilmu iku. Lah iku jenenge istimba. Napa? Istimba. Ya sudah seperti. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu terjaga.
Hanya kita ada gampang suudon, ini bukan gampang nopo. Ada ulama sing senane kancanan pejabat. Alasannya masuk akal. Nak para pejabat sing iso gawe SK. Misalnya perda Bantul, perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti nopo perjudian. Baru kayak para pejabat iso gawe perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ono ulama sing mau para pejabat di tomak duwike itu mapan. Ati ya apik. Sing salah iku wong suudzon kok nang. Suudzon kok ilmune sithik kecangkeman atine elek. Bariku geng rasane tok. Jadi orang ono sing dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Subhanallah. Ono sing tengok-tengok kiye kok tengok-tengok ra gak wah serah bener gak nahi mungkar. Dene amben mung seruput mung benek, bariku ngomong nek. Kok do urip wong ngono. Ya tapi iku yo kawulane pangeran, bu gedhingi yo ora kena, iku yo kawulane pangeran. Saking pintere pangeran iso gawe wong ngono iku. Tapi itu ndak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Atau kula ya tadi, sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip baina khiyarin nas. Nah Nabi Isa siap urip baina sirorin. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi, Nabi Isa kasih pangeran, apa kepleset? Nabi Isa orang wedok gak sahabat belas, sampai radhi bojo, lalu orang wedok sahabat, orang ketok wes sahabat, pemenang, boy kok ngenyak Gus, orang ngenyak ngomong kenyataan, ngenyak radu, soalnya ngomong kenyataan rak sunat, apa kue rangono tenan, bodoh nih, pokoknya kau ide wow, dari ke adna, ayu orofna. Kalau jadi jelas ya asbabun nuzule walaupun kalau waca ya. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat. Tentu tidak hanya pakaian juga sikap, gaya hidup dan sebagainya. Pun kalau terus nol. La illam yantahil munafikun lamun ora mendo sapa al munafikuna la in lamu qasamin lam ya illam yantahil lamun ora mendo sapa al munafikuna pira-pira munafik. An-nifaqim sangking sifat munafike munafiki. Waladina lan wong akeh fi qulubi kang iku tetep ing dalem atine wong akeh marudun di sifat loro. Misale bizina, kelawan duwe kepinginan apa? Zina. Iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah, kok pakaiane sawangane gelem, itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Mulane diatur ada pakaian yang menunjukkan ndak mau. Tentu ndak pakaian tok, juga sikap yang menunjukkan ndak mau. Wal murjifuna lan wong sing gawe provokasi. Apa nake Jawa maknane apa? Provokasi apa bahasa engkek. Sing gak bahasa milenial. Sing model bahasa kuno. Ora ngedu-ngedu no. Wal murjifuna lan wong sing napa ya? Tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah. Gawe gaduh al mukminina ing pira-pira mukmin. Makane gawe wong mukmin udah direpot. Bi kaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun qad atakum teman-teman teko kok sira kabeh sapa ladu musuh. Wasaroyaku mutawi kontingen pasukan sira kabeh putil wis den pateni sapa saroyaku. Auzimu to den kalahno sapa saroyaku. Jadi orang-orang munafik ku senengane ngabari, Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Balam kalah, saiki wis meh mati. Gampangane orang Islam yang hidup di Madinah, ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggoni Madinah diprovokasi, kowe saiki bila sapa Muhammad yang pasukane wis mati. Karek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene, ayo dadi Yahudi wae. Apa jenenge cara ngono? Provokasi no. Wis pokoke bangsa ngene. Lanu griyanna kayaktine bakal nguasano ingsun ka ing sira. Tak ngekei kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad bihim ngalahno munafikin. Elanu salit ton kayaktine ngekei kekuasaan ingsun ka ing sira ali ing atase al munafikin. Sumali jawiruna mongko nuli ra iso nanggani sapa al munafikun. Al munafikun nal yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tekse ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira fiya ing dalem Madinah illa qalian kecuali waktu sing sithik. Sumayu khrajuna mongko den usir sapa para wong Yahudi. Dadi kamane wong Yahudi sing provokasi Kanjeng Nabi atau provokasi sahabat itu mesti ditetir terusir saka napa? Madinah. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha Palestina. Lane SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Lan wong Yahudi ku ra iso ora dendam wong Islam. Wong mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki
wong Islam. Lane dendame ngusiri wong Palestina. Iku pelajarane jan ngono. Ya kene lah yo ngakoni nah iku tau terjadi ya. Wong Islam ngusir. Bu ya. Mal'unina tur wong Yahudi dilanati kabeh mukadina tegese den adono kabeh. Ani rahmati saing rahmat. Aina matukifu. Ning diwae den temokno sapa Yahudi wujudu ukhidu mongko den alaf sapa Yahudi wa kutilan den perangi sapa Yahudi takilan kelanten perangi tenan. Ail hukum tegese hukum fi dalam Yahudi ku ada ikhlas hukum ala jihadil amri ngatasi arah perintah di iklan khilaf. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam ya wajib menangkap mereka. Ya tentu nak sing apik ya diapi. Pokoke in ahsantum li'an fusikum wa in asatum falah. Sunat Allah utai kabeh ketentuane Allah kelawan dadi sunah Allah sanna. Tegese gawe sunah sapa Allah dalika mungkon-mungkon sunah filadina ing dalem ngake khala kang sekliwat sapa ladina min qablu sami sedurunge iki. Minat umami sing biro umat al-madiyati kang kliwat. Fi manakibim dalam biro fi munafiqihim nggih. Fi munafiqihim ing dalem wong munafike wong akeh. Al-murjifina kang provokasi kabeh. Gawe gaduh kabeh al-mukminina ing biro mukmin. Walan tajidalan ora bakal metu ini sunnatillahi maring sunah Allah kira metu tabilan ing den genteni. Itu saking ikilah Allah. Maksudnya Allah nak nggih sunnah ya selalu jalan begitu. Intine sunnah Allah mesti barang hak menang, barang batil napa salah.